Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul asa ay yakuna radifa lakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Mata hadzal wa'du, mata iku kapan hadzal wa'du, tapi terjadine ikilah ancaman atau janji bila adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fihi fi hadzal wa'di to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa aifa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asya'nu. Kejadiane ku ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek, man radifa nyusuli utawa gonjakno anane parek, korubat tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh utawa kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana ing perang Badar. Wa baqil adabi utawi sekairine siksa ya'tihim iku teka apa baqil adab ing kufar ora teka badal mauti sawise mati. Wa inna rabbaka lan satamne pangeran sira Muhammad iku ladu fadlin yektene zat sing duweni anugrah. Akeh peparinge alam nasi ing atase manusa sapa wae. Wa minhulan iku setengah saking fadl. Termasuk fadhole Allah takhirul adabi utahe menunda siksa anil kufari sing boro-boro wong kafir. Fadhole Allah paling gede termasuk nunda wong ra langsung mati iki dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum. Tetapi ini utawi aki-aki kufar iku la yashkuruna iku ra gelem syukur sapa kufar. Fal kufaru monggo te pira-pira wong kafir la yashkuruna iku ra nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa. Mergo li ingkarihim krana ingkari kufar wuqu'ahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adab ku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbuka ma ing perkara. Tukin nu kang nyimpen apa suduru apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarno sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yutinu kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim kan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard. Ora ana te barang ghaib. Barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u te hak ning gone lafat ghaibatin maksude hak nu tak marbuta iku lil mubalaghati karena balagha. Asyai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khafa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Asyai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khafa kang banget samare ala nasi ing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubin yang jelas bayin yang jelas. Wa ta'al kitabul bayin iku Allahul mahfuz ulah mahfuz. Wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmu Allah taala. Wa min hulan iku setengah saking barang sing ghaib. Utawa al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dibul kufari utawa nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Ngene iku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tiyang Madinah. Nyritakno aksarul ladzi ing aki-aki perkara. Hum kang utawi Banu Israel sing dalam ladzi ku yakhtalifuna iku berdebat sapa Banu Israel. Bibayani ma. Tegese kelan jelasno perkara dikira kang den sebut apa ma ala wajhi ing atase sisi nema arai ma arrafi kang ngilangi lil ikhtilafi maring perbedaan benarum antarane Bani Israel. Iso ngilangi khilaf mau law akhudhu lamun ngalap sapa Bani Israel bi iklan ma wa aslamu lan yo gelem Islam sapa Bani Israel. Kalau mereka mau mengambil dan mau berserah diri.
Wa innal Qur'an la hudan iktine petunjuk minad dhalalati sanging kesesatan. Wa rahmatun nan mestine Qur'an dadi rahmat lil mukminina maring pira-pira mukmin. Qur'an dadi rahmat mesti lil mukminin dadi rahmat minal azabi saking siksa. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad yakti ge keputusan sapa rabbuka binahum antarane kufar. Kaghairihim binahum antarane Bani Israil sedanten kaghairihim kaya liyane Bani Israil yaumul kiamat ing dina kiamat. Allah ge keputusan bi hukmihi kelawan aturan hukume Allah, manane adli tegese adil Allah. Wa huwa ta'ala wa ala aziz iku dat sing agung. Ail ghalib tegese kang menangan, gak ono sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan para-para yakumu kangge keputusan sapa Allah bi iklan. Fale mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci apa mukhalafatu apa nyulayani Allah. Fale mungkin mongko ora mungkin ahadan ing suci sapa apa mukhalafatu apa nentang Allah. Kama khalafa kaya oleh nentang sapa al-kufaru pira-pira kafir di dunia ing dalam dunia. Nentang anbiya ing pira-pira nabi Allah. Fatawakkal 'ala Allah. Fatawakkal mongko tawakal sira Muhammad 'ala Allah ing atase Allah. Etik wasiko yasikun sik lata sik tegese percaya sira kados kit lata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatene sira Muhammad iku 'alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayat ini tegese agama al-bayini kang jelas bener. Kal akibatu mongkote akhir sing apik ulaka kedhi sira Muhammad bin nasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase pira-pira wong kafir. Sumadoroba mongkono digawe sapa wa ta'ala amsalan ing pira-pira perumpamaan nang kedhi kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati. Wa bisummi lan kelawan wong sing kopok. Wa bil amal atau bil ummi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa taala innaka latusmiul mauta. Innaka satene sira Muhammad latusmi ora bakal iso nerangno sira. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong al mauta ing wong sing wis mate. Wong kafir wong mate, terangno ora paham. Malatusmi ulan ora iso ngrungokno sira Muhammad. Asumma ing wong sing gedhek. Kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman. Wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku. Idzan nalikane ngono. Bitahqiqil hamzatan lan nahku hamzah loro hamzah a b i du'a aidan. Wa taslisani atlan asil hamzah kedua bena antarane hamzah wa benal ya antarane ya. Nak wong kafir iku mbok jak apik wallau idza wallau mudbir. Mongko padha mungkur. Balik kiri sapa kafir mudbirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep ngidul terus berbalik arah total kan ketok burine jeneng mudbirina iku mungkur kabeh hale mungkur kabeh wa ma antalan ora ana te sira Muhammad iku bihadil umji kelawan wong sing dudono wong sing picek wong kafir iku picek kowe ora bakal iso dudono dalan ning wong picek andola latihim saking kesesatane kufar. Intus mi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus mi tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ifamin. Kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen lan ngrungokno sing mari diterima. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an tegese Qur'an. Fahum mongkote ladina utawa alladina iku muslimuna iku Islam kabeh. Mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan ngesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum tabatam minal ardi tukatib. Kula terangaken iki terus Quran iki surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kula asa ayyakuna ratifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ketika Imam Suyuti wa minhu takhirul adab anil kufar. Terus Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah. Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa?
jahiliyatan wa islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kula nate cerita teng ngaji niki. Islam itu ketok bener tenan. Iku di antarane iku yo barokah Abu Jahal kula nggih. Barokah sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiyang kafir ngundang Abu Jahal itu Abul Hakam. Napa? Abul Hakam. Amr bin Hisham itu saking bijake wong nyeluk iku Abul Hakam. Bapak dari semua kebaikan itu jenenge Abul Hakam. Wong Islam mangkel nak jenengno niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal itu. Wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur, sing seneng darani wali, sing ra seneng darani wong gendeng. Jadi ekstrem, perbedaane kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani wong gendeng, berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal yang jelas itu religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikan Allah intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaqu fi astaril Ka'bah, piyambake nyekeli kiswah Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, Allahumma besok saya ini berhadap-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna aqta'ulir rahim wa ja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Jebule bareng sesuk perang Badar sing mati Abu Jahal. Anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ana gunane. Abu Jahal iku akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal disebut bid'ah. Mulane Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Maknane muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu dhalalatin wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin binar. Lah nang ngono Quran ana neraka. Mergo Quran wis le ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas sing diperbarui. Terus berhubung bid'ah iku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdas. Mulane kula nek dituduh wong bid'ah aku seneng. Alhamdulillah sampeyan narani bid'ah. Nasibku koyo agama Islam pertama aku dituduh napa? Bid'ah. Jadi bid'ah anggar barang anyar jenenge ya bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, uga iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso. Mulane dereng apa? Al-badi. Anggar barang apik iku jenenge badi ussamawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal iku mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan niku mertuane Nabi. Zaman niku dereng mertuane nggih dereng Islam. Ning nonton-nonton. Pangeran ku yo seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong yo kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir, buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat yo kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Barokah perang Uhud kalah, wong Islam nak perang iku demi diilahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang, ora kok golek diilahi kalimatillah. Jadi barokah tahu kalah iku yes siap mati bareng, mergo nyatane yo kalah. Kalah tenan perang.
Lah ngendikane Allah Taala nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku, tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya manusa. Manusa ketemu manusa ya kadang menang, kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamun dawiluha bena. Muhammad piye ya manusa, Abu Jahal, Abu Sufyan ya manusa ya kadang kalah. Ustaz juga manusia nih. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo manusa tenan. Wali juga punya masalah, wong pancen yo manusa tenan, yo diutang barang, kadang yo katut rodo barang, penting gak zina, penting mboten apa zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rodo yo oleh wae wong halal lah, ngerti rapi ya halal. Wong dekne yo napa menu, kabeh nabi ya rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Cara sampean wis kakuati makane wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriya. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong. Ngilangi senenge ora iso kadung seneng. Tiap ndekne ngilangi senenge mesti tetep ngono. Kowe wis di bojo 99 ya tapi ora ono sing kaya iku. Ngono terus jawab. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh, mesti ra kaya iku. Wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis. Tapi dekne pikirane tapi ra ono sing kaya iku. Terus tapi aku wis di 99 wis tapi tetep ora kaya iku. Kowe kurang lengkap nak. Lah pangeran ku ambek kekasih dituruti. Piye-piye kekasih. Zaman itu angsal rabi ngantos 100 angsal. Sakniki kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasir gitu maksimal menapa. Kowe nak napa? Nak kasir. Hasil singkate cerita iku Uriya niku lalah perang mati. Perang mati. Ya mati tenan. Akhire bojone rondo. Mergo nak bojone wong tafsir rabi ora iso. Kowe nak wali lalah seneng ya bojone mati. Terus bariku kayak mati biasa, nih gue buatan tapi dia buatan. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk juga. Masyur nih. Wahal ataka nafa'ul khosmi istasawwarul mihrab istakhalu ala Dawuda fafasi'a minhum qalu la takhaf khosmani baghaw ba'duna ala ba'dun fahkum bainana bil haqqi wa la tustil wahdina ila sawa'is. Ini sampean tak ceritani para nabi. Ben sampean ngerti Nabi juga manusia, kadang yo katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Barat antaranya King David, yo rojo tenang. Umatnya wakai pengawalnya ada. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Enggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden dan raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar jenenge napa tasawwarul mihrab bisa ngelangkai pagar sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Dawud. Kaget Nabi Dawud. Ini sopo aku ora kenal ujuk-ujuk di depan singgasanane Nabi Dawud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Wes ora usah bawa wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi jawab iya. Akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tisu wa tisuna najah waliya najatu wahidah faqala akfilniha wa azani fil khitab. Niki lho Nabi Dawud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus najah maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadane kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah. Abu Dawud kowe dhek, wah dolim cah elek. Cah rakus kowe dhek, cah elek cah rakus. Kancane disitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan udah kowe cah elek. Nggih, cah elek miris. Ilang nah pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Lha iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani gawe drama iku oleh. Buktine Nabi Dawud oleh ngelingno pangeran lewat napa?
drama. Iku ono malaikat sing jilma dadi dua orang yang kan gak mungkin malaikat nertak medus. Mesti iku mau drama tok, mungkin gak malaikat berumat pedus, Bro. 90 apa? So. Kalau dene malaikat kok rebutan dunya kan ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede, qala laqad zalamaka bisu'ali na'jadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata ila buhi ba'duhum ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oh kowe iku celek tenan. Ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong nak ora saleh, penggaweane yo dolim. Pede wong nak ora saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata gendho. Wong nak ora saleh, penggaweane yo ngrebut dunyane wong. Wis jan celek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus shalihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi ya ono. Lah iku ya ono sithik-sithik ku ya. PPD ya putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon nadawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw wa sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisin Nabi Dawud iku kena dadi siraman kanggo uripe suka. Ora koyo nangis semuk sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangisé Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumuhi. Nganti suket iki iso thukul sangka luwe Nabi sinten. Mewangis wis ora tau ngurusi kerajaan iki. Amen maca tasbih terus yo fa ghafarna lahu dzalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna rabb. Kanjeng Nabi ya manusa. Yo nabi. Nak delok nabi ku nabi sahabat ya ora wani bantah, gak wani blas. Tapi nabi ku ya kadang ngendikan sing cara dhahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud nabi ngendikan, "He para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang. Iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun ya. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ora anak kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok jebule gak mlayu muleh. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid, pasukane utawa pemimpin terbesar Abi Sufyan, tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Mulane ngendikane Khalid bin Walid, aku pertama iman iku ngerti tenan nak Muhammad iku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani perkara. Bukan nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Akhire Khalid itu Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nek ora diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Perkara dene. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusa. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun lagi. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong-wong. Ya mereka api wong kaget itu ya iso turu. Yes ben. Malah wong utange akeh sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Ngutangnya ada kok gak punya langkah nyata malah turu. Lho ini nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Jadi semua ngono pangeran. Terus pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Dadi perang Badar, perang Uhud di antara solusine wong digawe nopo? Ngantuk. Idzi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Dadi Allah maringi sifat ngantuk. Itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan mau ditinggal ngantuk. Iku pangeran.
Di pangeran itu unik. Mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok jamu. Iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham ya? Malah enggak realistis. Masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nak jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel apa. Paham ya? Terus pangeran itu gak ada sunnah ngoten iki. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Firaun. Firaun yo musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenarane Quran itu termasuk barokah Firaun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Firaun. Yo delalah diabadeni. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran be Firaun, Firaun tenggelam. Kemudian kembali muncul dawuh pangeran wafal yauma nunajjika bibadanika. Saiki awakmu jasadmu tak slametno. Fal yauma nunajjika bibadanika. Litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Firaun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Firaun. Wong Mesir mangane barokah Firaun. Go ana wisata delok Firaun terus income masuk negara. Saya wong Mesir untuk rezeki sebab sapa? Kok wong delok Firaun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel. Iku pangeran. Leo Firaun koyo ngono gendone, mbek pangeran diabadekno fal yauma nunajjika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Firaun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis iku pangeran, wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina wa ta'na. Wis paham ya ora paham. Aja sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Hilyatil Auliya, kata kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten ben teng akhirat niku wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek di kerangkeng. Mbak Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu bareng muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane malah. Takoki mbek pangeran. Cung kok melayu banter. Gusti kula mon kapok bantah dawe jenengan. Maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku sebuah tak ijazah ya berarti kon mlebu neraka sing tepat. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tau bantah napa. Pangeran Gusti kula mon kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka banter. Mergo kepengin nuruti perintahe akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampeyan takok carane mlebu neraka sing potensi diri dari pangeran yo mlayu. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Mbah. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lan kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundungno. Napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge niku napa? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Terus faya ilal afqan fahum mukmahun. Jadi tangane itu didakok teng gulu-guri. Terus jempol kalian gulu itu dicancang. Terus faya ilal afqan
Fahum mahku. Dadi dengkul loro iku ditemplekno teng napa? Dagu. Teng jenggot utawa dagu ini janggut. Terus dicancang mbek pengira. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan, Bang. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal asqan fahum mukmahun. Wis kaya bal. Nah bentuk sing kaya bal iki terus orang kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis kaya bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal asqani fahum mukmahun. Nanti yang Islam boten, kalau mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Nah niku tiang-tiang sing rasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon apa ban. Nah, kalau mau tentang tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyang ini. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku dapai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Nggih Gusti, kula niku taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke mara neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh je mlebu neraka. Lah iya kowe ratu tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon iku gak nurut. Jadi kalau punya dua hujah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke. Pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mana ngadil kula, jajal mawon jenengan. Om mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat tidak di otoritas itu keliru. Pangeran itu robud dunia wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lho pangeran ning akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalahno wong yo oleh, tetap pangeran. Pangeran kok mbok atur, tapi ya falu napa? Mayas. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok dudono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf, fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir, ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Sen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon empokon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung apa enekno pelem. Ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ate ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa bi. Nek wong ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Ya pangeran kok mbok warai. Sampai ning swarga ya ora aman pangeran. Sampai ning neraka ya ora aman.
Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi. Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo kemletemu. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sampe diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat. Dilebokno neraka kowe. Bukan sebenarnya rasa bantah. Neraka oke Gusti samina wa ta'ala mlayu. Engko wae panas yo bunga-bunga gak masalah, sing penting tetep semuanya oke. Itu satu-satunya solusi, mbon ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur, dungane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan kula ya tetep kula. Mane wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jenenge artine kula nggih kula tetep musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetep sing iso ngatur kula. Mane ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok sing sitok turu, rodok beling sing sitok anggere bengi tahajud. Saleh ra karuan. Ngger kakake ora duha utawa ora subur diwamu. Bocah ora tau salat. Ngono terus. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku anggere dikon gugat, dikontangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu keling pangeran. Wis tak aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing perkarane eling pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Lha kena dadi kiai pokoke mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap bae kok perang badak. Panjen solusine wong bingung ben jantunge selamat iku. Sing roh sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro tambah perkara. Perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu wasikumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to. Gak iso. Ngene to ngantuk saking ndak bleke saking tenange kok. Ya wis ngono pengen. Lan wong alim-alim bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmahe napa kan? Terus pangeran angersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Fir'aun awakmu tak selamat. Ben dadi teladan ila yaumil ya saiki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu nganti saiki wong delok mumine Fir'aun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe akeh. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah mau wangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir itu haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD-ne Abu Jahal CS, tempat DPR-e nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omah Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan jadi masjid kabeh sakniki.
Wong nak bulet, lah itikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada darun nadwa. Iki darun nadwa sing dhisik digo rembukan materi Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas darun nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah sebenarnya. Padahal wis dadi masjid, cara hukum ki tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo ndake sering takok ulama-ulama Mekah. Sing bekase Darun Nadwa di juga mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean enggak roh. Nak kula roh. Dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat delalah ketemu. Delalah itikaf ning bekase napa? Darun Nadwa. Sing dhisik diberembukan mata di situ. Kanjeng. Tapi orang usah ngomong cara fikih sing dadi masjid haram ya kabeh masjid. Mulanya jadi perdebatan ulama. Masjid Haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya permasanya melibatkan nyingkirkan Umayyah, Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam. Semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Jadi Umar, kue itu sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kue. Nak masjid butono kue sing mire. Kurian dawe sinten Sayyidina Umar. Akhirnya diperlu. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kayak Indonesia mau mabit ning Mina Jadi. Wedi nak rasa. Terus digojlok be ulama Mekah. Anak Mina Jadi terasa kue itikaf Masjid Haram sing koyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep iktikaf ning masjid. Banyak nak masalah ngoten enggak pernah selesai. Dia contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya bi? Hukumnya bi? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan? Nah hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya falu Mayasa, mulane kontungnya ya mukalibal qulub sabit qalbi ala dini. Iki kudu ngono bayangno iku mau koyo robul bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran kok ngono iku tepak-tepakan. Terus kula nanti iki ora oleh mlenting, ditetir ngalim semulang. Akhire ruhen sing wedi mbek kula. Suatu saat ruhen ditetir mulang kula sing wedi soal. Ya terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate ora ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono gitu, ulama jarang atau roh. Momenah kritingnya yang ekstrim, wah betul enten. Jadi ini udah ngerti, mulai wong hati-hati. Allahu yaf'alu ma'asya. Ono kertas ditetir dicetak jadi mushaf, diambungi diminyaki. Ono sing kertas ditetir jadi gaple, bontang banting. Apa meneh awake kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu ma'asya. Wis ngono pangeran, mulane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis. Dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten kok seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu ndak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Niku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad.
Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinangan anak tukaran mbek wong gedhe pede nek santri kok wedi. Lha mergo aku nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula. Ruhin gak sopan, Gus bab gurune kok diwaneni. Kula niku potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil batan. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silakan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Dulbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah mendolimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silakan mukul saya. Sahabat mangkel tapi celek, mosok Nabi apa dipukul. Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo. Tukaran mbek santri itu maksud napa dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarang. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisore wong alim mungkin, antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzulfatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzulfatan cek protes. Ya Rasulullah dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzulfatan, ngisos aku wae. Gentine Kanjeng Nabi ora mesti nuthuk Nabi kok kowe sak kowe. Ya Nabi itu santai mawon. Perutnya dibuka terus faro abaya dobat nih. Orang tahu betapa putih perutnya Nabi. Ya barokah dapat. Barokah wong saleh akhirnya wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung wetenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petengin jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petengin jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi itu rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lan kula cara tukaran mbek santri mbek Mustofa mbek Ruben kula tetep wedi kula niku posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan mendingan kalau tukaran mbek presiden atau mbek gubernur malah pede. Berhubung musuh kula misale keren karuan kula ndonga mbek pangeran. Butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama imedotil kadarul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Saniki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Momone struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural Anda ini di bawah saya. Padahal tiangnya ngalim kula ya ora level ini. Ya orang-orang seperti itu kan nggak jelas. Kalau di tradisi ulama tidak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede diridani pangeran, sing roh. Malahnya sama aman, jadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salah nol kecil, tak barno Gusti sepunus. Antum mutulaqah cara kanjeng Nabi merdeka ususane dewi-dewi. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khas ulama. Ya semua khas ulama.
Paham gitu, kalau suwun lewat ngaji niki sampean ngerti ya. Wong kafir ya digawe pengira. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Sak labah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpatine masjid. Mergo ora tau ra jamaah. Bertahun-tahun jenenge sak labah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpatine masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nak agar jamaah iku kesusu mulai takoki kena apa bagian agar bar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku udo. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentenan. Tapi Nabi ngendikan itu mungkin lebih baik ya salah. Bon. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat yo ndongakno Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula pun mboten betah melarat. Ben Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Wis wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil. Wong pancen ora tau akad apa nikah wis pokoke cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabena jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lomo saiki mung cek melarat, tak jamin wong melarat luwih gampang lomo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitunge gini yo. Nek 41 berarti 20 loro. Misale nek 100 swidak papat. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek gamen. Berarti nek 1000. Pinten? 10 iki. 20. Salah bau di 4.000 wedhus. 20 ping 4 lho. 80. Akhirnya salah bau muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo mbek kiai ini saiki. Saiki misale ana santri melarat duwe cempe loro utawa dipitik jago loro, itu dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nek di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustafa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, Mus tak pek. Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, Pak Alphard. Ya, dekne dia Alphard terus ambek duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tak pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4.000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggungnya Allah ora perkara salah ba medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa kharat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salabat dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil kiamat. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi la nasaddaqanna wa la nakunanna minas soalnya terus terus falamma ta'atahum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran tak munafike sak labau nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat sak labau tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi doko gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma mana'ahum antuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum kari. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ora wani nampa, ora wani. Era Umar yo gak wani nampa. Mane medhit nak kepengin tobat saiki wong rong sugih. Lalu kula seneng sedekah saiki mergo kula rong sugih. Wabot sedekah sugih. Harus saja ini sope tijarah 2,5%. Sani sope sekitar 26 juta lah. Kalau nanti ngitung ya,
Pokoknya nisobe tijaro itu 2 isruna miskolan, 20 napa? Miskol. Itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta. 26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600 ribu, 620-an. Pinten? Gitu, oke. Per 1 juta itu selawe aku. Ya, 2/5 nih 1 juta itu kira selawe aku. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Gitu, oke. 2% setengah 1 juta kan? 25 ribu. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620 ribu. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400 ribu, 4 kali 6 kan wis 24 ya. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 pinten? Pokoknya sekitar 26 ya. Nah saya ini duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600 ribu kan enteng. Mereka 600 ribu kayak duit jajan, paling untuk HP Cino. Nah saiki duitmu 100 juta. 100 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 100 juta berarti 4 nisab. Berarti 600 ribu kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik 1 miliar netokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo wis dhuwit modal, 1 juta dhuwit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Ah di bank tak zakat ora tak go ayo utawa tak go kan macam-macam pikirane. Utawa misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atok zaman 26 yuto zakatnya mau 600 ribu kan kayak duit jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar, berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu, pinten? 2 juta setengah ya? 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar? 250 juta. Oh meriang kan? Mulane ke dora zakat, perkarane dhuwitmu 10 miliar, paham ya? Jadi saya menduga ada zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat di makfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakate iku terus ketok duwe, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mbung cek melarat. Sampeyan di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nak bandingane Josoros kan cek melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ana tobat ra ditampa wono. Jadi ku tobate sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pengira. Sajane sahabat itu tobat. Nabi Sugeng itu tobat. Tapi mek Nabi ra ditampa. Kok Nabi seduka, pengiran itu. Artinya medhit iki iso ditobati. Mergo sahabat kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo ngomentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih dikomentari pemerasan. Lane hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Neraka. Nek mau kowe misale masalah faraid, lanang wedok ya padha-padha anak. Lho sing ngendikan di zakat wis hadits saya pangeran kok sambok lawan. Pangeran ngendikan wis samina. Wis ra paham lah pokoke warisane wong lanang ku loro wedok cita. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau bun rokok ora paham, meskipun kowe janggal lho. Imam Saleh bun rokok Gusti. Imam Traweh Gusti kula ora usah ngono. Langsung mlebu ae ora usah mikir Gusti. Tenane mosok Imam Traweh. Bun rokok ora usah ngono. Engko kelompok liya sing tukang sunah Rasul. Gusti, kula niku paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Kowe ora usah ngono.
Kon mlebu wis mlebu wae. Paham gitu terus semua sing semangat lah. Mlebu neraka lagi sing semangat. Pokoke samina. Ngon rokok digawe neraka ya susah. Mangsa mun dadi neraka aku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Di khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Paling nerakane mriyang wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuk sungkan. Nek neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan ya, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Wah, nerakane mikir dah. Sesuk nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-waduh, malah neraka semangat. Dia pangeran ora nyebut pangeran, malah nyebut waduh. Ora pantes wis swarga. Mane kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun dia tetap wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Hidat sing akeh welase, hidat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawulaku iku sapa? Jibril goleki ora ora. Akhire mbek Allah dituduhno, huwa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza. Dekne ku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng kita ketemu Jibril takok, "Lho kowe mlebu neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan?" Jawabe tenang. Ya masa aku mlebu neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah widat sing akeh welase, tetep ora ono zat welas kaya Allah. Akhire be Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan? Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta. Zat sing akeh welase nggih namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikane gampang, sampai muni waduh-waduh iku nyeluk sapa? Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Lah tapi kene nek muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangerane dunya lan akhirat. Saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat, yaitu Allah di sifat yafalu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK tapi ono peninjauan pangeran coba warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Rai so Allah tetap ya falu maya. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka diltokno nang ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana ning swarga dilebokno neraka. Kok ora siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nak pangeran tetep ya falu. Mayasa. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha iku sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladzina syaqu fa fin nari lahum fiha zafiru wa syahid. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase lawas. Iki ana istisna madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misale wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit nak dene finari khalidina. Nak kita iku mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng iku. Kowe darani kafir susah pisan iki goblok, darani kafir menungso kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrim. Tapi perilaku mereka itu kafir, Bapak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah beneran saya ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-muni moe. Menang deh.
Kowe ora pangeran ae sak muni-muni. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa wong padha ora ora. Tapi padha belum swarga pantes aku ngapal Quran kowe ora. Ora ono critane wong ning atine ana Quran, neraka doyan wis iku nase Kanjeng Nabi. Fa innal wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran mlebono ati. Ya ora pangeran kok mlebono ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase tetep anut istilah pangeran teng Quran ono istisna illa masya faminhum syaqi wa sa'id fa amal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa masya kecuali sebatas Allah ngersano. Ya wis tau ngersano ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus. Mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow konen rokose. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Kok syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Roken wis siap semangat ya. Tak seperti itu kan. Cepet kan. Tapi ojo ngejak aku. Wah, aku lari pagi tuh. Aku derek ke seorang. Mau kan harus. Gue dhewe wae. Paham ya? Jadi pokoknya sing semangat ini jelas. Jadi sama nak agak percaya dulu tentang kitab Hilya tentang Isya di antara rahmati Allah tentang wong sing tentang neraka niku nggih kan teng swarga bareng ditakoki Allah. Kowe nek neraka enak dong, mboten Gusti, repot lara kabeh. Tapi kene donya sering nyulayani aku. Nggih Gusti. Ya wis saiki balik nang neraka melayu. Melayu marang neraka, mboten melayu mirip. Lho kok kenapa kok cepet-cepet? Kula teng donya mun kapok bantah jenengan, maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki. Pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Jadi kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain betul ora ono rawan ora ono sanate, wis ono sanate risiko. Tapi kita ora siap lho tengen. Jadi paham ya, jadi kowe kudu yakin ya. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul ya, jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yaf'alu ma yasha. Jadi kok pepe nang akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah suul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir. Yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat dia tanya wa in zana wa in sarqa meskipun pernah punya masa lalu, pernah zina, pernah maling, Nabi ya wa in zana wa in sarqa. Karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Ana wong zina, wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina, fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina. Ora oleh masuk Islam, Gus kadung tahu zina yo kacau kabeh. Meskipun kok ya ana hisabe. Ya semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wa salaba sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid tak pembunuh sejati. Dia sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah masjid apik ya apik, ora usah dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah ana aras-arasen ya kadang-kadang ora piye ora berdoain. Cuma ana kadang-kadang ya aja sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh, kadang-kadang kok
Tapi nak terlalu semangat kok dadekno jamaah fardhu ain yo keliru. Ora fardhu ain kok mbok fardhono. Nang hadis sahih ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masa kowe dhewean pas ngurmat wedhus ning Tegal ya ana adzan sing buanter. Ben jin-jin setan pinggir mlayu kabeh. Ya kon maksudnya kon salat dhewean cukup adzan. Ya ora Nabi maksa. Ora. Waya salat kudu mulai ya ora Nabi ngendikan ya ora suwe adzan niku. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah Nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin iku mlayu kabeh. Pemenang suarane elek tambah mlayu. Cara kula adzan kesunatane swara elek iku potensi setan mlayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi. Suara apik malah marahi. Dia teng desa kula iku ana wong adane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang. Jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung elek tenan suara. Ya Allah. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nak wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki diwalik ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Wes repot tenan saiki. Jadi Nabi biasa mawon nggih. Artine piye-piye jamaah niku ya nabung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunat muakkadah. Nah cara Fathul Qorib ku sunat muakkadah. Nah cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngrono sing wis nglakoni ya sakoto anil bagi. Liyane wis gugur. Mungkin, misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah, bareng oksigen entek, lagi jamaah, balik wis mati yo, ngoperasi pasien, tong jamaah, morong masjid, sunah Rasul, bariku balik, loh kok mati kan tadi? Tinggal jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk ngurmat pasien, ngurmat wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adharil Jumat. Jumat sing wajib ana uzure, termasuk ngurmat wong loro uzure Jumat. Menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerak-klerak tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekolahane kuno ya ana ilmu, lane al ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca, macam-macam. Lane ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi. Mergo njaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nak kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah nak nuruti, misalnya ki anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imame do salat, askare do gelantungan ning Ka'bah, ra salat mau ita itu ngalor ngidul. Ora apa salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nak pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Pemenang numpang Joko Hajar Aswad mloka mlaku itu ngalor gitu. Orang kadang yang mikir piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar jaga Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semua mlaku tok. Nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngono iku. Wis macam-macam. Riyen pas salat khauf Nabi ge. Ya pokoknya sunat ge sunat, fardhu kifayah ge. Fardhu kifayah. Cukup fardhu kifayah dadi fardhu napa? Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, nek kula sering untuk bagian salat terakhir diimami ke sebagian. Wes bar wes nanti sak mulake kon salat kabeh. Mergo anggere ana sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke anggere fa'ala wahidun minhum atau min ahlil kifayah ya sakoto anil
Jadi fardu kifayah ngeron sing nglakoni ya wis sakoto aneh bagian. Kaya nontono hilal Ramadan sono sing delok kok roh liyane ra usah delok, cukup kabeh-kabeh. Delok. Soalim jebule timo delok TV. Seram itu. Ini biasa mawon. Pokoke sing ra wajib ya ra wajib ila yaumil ya. Karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat namun intakola ila rofiqil ala. Bahasa sopan itu sudah intakola ila rofiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al-yawma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumil. Ya. Meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira usah darani fardu ain. Nggih, karena tadi fardu ain jogo nyawa mbek akal. Termasuk dokter itu tugasnya jogo. Jadi sing operasi ya monggo terus operasi, cukup operasi ono adzan terus leren. Moro masjid, sunat tahiyat masjid jamaah, bariku balik pasene mati. Oh, malah bangga mati syahid. Matine masih tinggal apa? Jamaah. Wah, ora syahid opo. Kira-kira malah damu pangeran wong kok gobloke ngono. Ya riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim faqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Nabi nak pas sujud, itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud. Dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu miwaraikum terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat munfarid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum tapi salate mau sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid atau fikih mufaroqah. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh salat nyelip imam kondisi darurat iku oleh. Jadi sarokat makmum Nabi terus niat mufaroqah, terus Nabi diselip. Selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mergo nak kowe ra jogo kuwatire Nabi diserang. Mulane faida sajadu falyakunu biwaroi. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu fitrahu lasihatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahida. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam salat bareng, jamaah bareng. Mergo nak salat bareng, jamaah bareng iso diserang serentak. Mulane kira usah jamaah bareng, ana sing ngadepi musuh. Lah saiki musuh iku ora ono. Tetep jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Lah saiki nak dokter operasi. Nak jamaah cah cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong keceplok. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, tadi jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang ning prakteke blas magrib tok wis. Musala desa langganan paling rame niku magrib. Liyane magrib mau loro telu dhuwur iku blas. Padahal musala mati nak dhuwur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Dhuwur. Saake salat dhuwur. Nasib elek kok salat dhuwur. Rata-rata mati dhuwur ya. Paling populer salat niku magrib. Ngomong sing ra salat biasanya nak magrib. Salatnya mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso lawe salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fase wong tatonan wong ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak pokoke sempurna. Jadi salat sunat sing perlakuan istimewa itu. Kulo sering dah salat Id. Ya gara-gara iku. Oh, sing nyelati wis akeh. Ya mun kiai ini. Kulo nate ra salat ping kalih eling lojok kiai. Aku Gus ra salat. Apa sing ra salat sudah salat kok. Ada ngomah wae aku. Sesuk ra mentolo bareng wis komat kulo salat teng Guripol. Kok salat Gus? Lah sing ra salat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok salat kok ngarep? Biasa ra salat Gus mumpung salat dadi tenanan. Wah, repot.
Iku nek cara fikih fanatik salat rasan, go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni. Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh iku sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa di antara kalian ada yang dulu lama enggak sholat? Nggih, Pak. Nggih. Monggo sakniki mboten sholat traweh tapi qodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat traweh mboten ditampi pangeran, go jadi tanggungan wajib. Berarti yang kedua lu udah nih mimpin sholat qodok. Ulama nentang yurawani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan sebutikus. Ya enteni telung dina nek jek mlaku ya hebat keramat berarti ini. Rong dina bubar dianggap traweh aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang enggak boleh melakukan kesunatan padahal bukannya punya utang apa? Wajib. Mane ning dunya aku ya angel tenan. Kowe mau debat perkara traweh 8 ambek piro? 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim, mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu enggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qodok atau wajib traweh? Wajib qodok kan? Boleh enggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, orang pulau rakaat itu segenteni pirang sholat. Jadi imamnya tak cukup, tak gosok. Iku ya alim tapi separuh. Sholat tarawih orang rakaat salam, lah nek qodhoke maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nek dhuwur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati kodok nak maghrib piye wong tarawih mau metodene loro 4 rakaat sing bejo dhuwur 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman bagian kan? Mosok untuk maghrib disolati 2 rakaat. Nah, secara kula saran kula guys biasa ya tarawih cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu pokoknya tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun, ya lakukan itu 10 tahun. Itu gak masyakoh. Kalau sehat sekali ya 2 kali. Berarti tiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh. Karena ini ada sebab muqaddim. Sebab mutakot. Yang gak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab. Jadi disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa. Qodok itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu gak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados qodok niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Nggih kata sempurna tapi mau sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Napa? Terus sing gerakan kula menawa ya sik urip. Wong ora keramat aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi ya wow, secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dielingno. Ojo tarawih tok semangat tapi ngodok ini salat fardu boten apa semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaul. Wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa al qaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar. Hakka tegese dadi nyata apa alada busiksa. Ayan jila ing ento turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalam pira-pira golongane wong kafir. Soban awes wae ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir dunya. Soban ning akhir dunya iku akhrajna mongko ngetokno ingsun nagum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging bumi. Soban di antara alamate kiamat niku soban ana kewan sing metu saka bumi sing iso ngomong tukal limu. Kang iso ngomongi apa dabah ing anas tukal limu. Tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing pro-pro sing maujud. Sing wujud saat iku khina khuruji nalikane metune dabah. Tabil arabiyati lan bahasa Arab. Takulu ngucap apa dabah lagu maring kufar atau lagu maring al-maujudin. Min jumlati kalamiha iku setengah sangking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah anna sanging kita. Iku ngene innan nasa. Innan nasa sak temene manusa. Kufar Makkah. Wa ala qiraati Fatih Hamzati anna lan ing atase
Anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati anna lan ing atase qiraah sing maca Hamzah anna sebagian qiraah kita napa akhrasna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa nah sebagian qiraah napa innan nasa lah anak kita anut qiraah sing annan nasa tukot daru dan kira-kira napa al-ba'uba ba'da tukallimuhum sausi lafat tukallimuhum berarti akhrasna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum ai bi annan nasa nggih mergo ora mungkin ana anak kok sedurunge ora ana huruf nggih dadi nak tukallimuhum bi annan nasa ana bak sing muqaddar ana bak sing napa muqaddar tuqaddaru dan kira-kira napa al-ba'uba ba'da tukallimuhum sausi lafat tukallimuhum kanu ana sapa nas fi ayatina lan pira-pira ayat kita la yukinu ora padha iman sapa wong akeh la yukinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan siksa. Terus ngaten ngendikane kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jengken metu niku ontane Nabi Saleh sing disembelih kuda. Terus Nabi Saleh gadah mukjizat onta sing metu saking watu. Terus onta niki di sembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbi. Nah ngene juz 30 napa? Sebut ini fa'aqaru hayu fatam jama alaihim rabbuhum bidzambihim wasambaha. Naqata wa subha terus fakadzabuhu fa'aqaru fatam jama alaihim rabbuhum bidzambihim wasambaha. Lah ontane Nabi Saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jeng ben medal kubailasa. Terus onta niki saged ngomong ngomentari na annana sakanu bi ayatina la yuqin. Ing atus ngaten iki nggih samina wa atona. Sekira paham lah piye carane onta omong padha wae. Manusa iku goblok. Nek ana crita srengenge metu ka kulon, piye carane srengenge kok metu kulon? Lho Mas yo saiki metu ka wetan kok ya ora ora carane blok goblok. Apa saiki menu? Lah padha. Saiki kewan omong piye carane? Lho Mas yo kewan saiki bengok-bengok ala kewan kowe ya ora roh. Cara. Wong padha ora roh kok protes. Wong udah gaya tok. Piye carane? Kewan kok iso omongan bahasa Arab? Lha saiki Mas saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh to. Padha ora roh kan. Lah nek padha ora roh menyek saiki innahu ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Yo gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran. Soben kewan iso omong, nggih Gusti, kula percados. Soben kewan bun rokok, nggih percados. Terus pokoke percaya wae, pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel kok. Pokoke samina. Waduh, wis pancen ngoten. Gorian sahabat itu pernah ada khitab, menurut sahabat gak rasional, protes. Ini lho sing lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrenjet ning ati wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gumrenjete ati sudah ada hisab. Terus Nabi duka, pokoke kulo samina wa ta'na. Wis kowe ora paham lah pokoke muni samina. Akhirnya terus niku. Terus kalau muni samina wa ta'na gufronaka sak teruse Rabbana wa ilaikal masih. Bareng wis nurut muni samina wa ta'na, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa usaha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa ta'na. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Ruhin muni ngene, "Wah, ini gak rasional, Gus. Musala kon ngangkat." Berarti bantah. Wong aku butuh roh kepen roh Ruhin nurut. Pokoke diangkat.
Nah, engko nak rugen wis ngangkat aku ya roh ben ora kuat. Butuhku mau ben roh kowe iku nurut. Dadi pangeran ku kadang ngutus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salate mosok bener. Wis saiki salate ku nyembah pangeran apa kepen mlebu swarga cek tak takon. Ayo kowe nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah berarti kan nyembah pangeran kan kompensasi kan. Golek kompensasi kaya BLT ngono iku kan golek. Jare nyembah pangeran. Nyembah pangeran kok kepengin suwarga. Ya, tapi semoga kon salat ya salat. Sembah pokoke ora paham mesti tampa las, ora ya las ben kono pokoke kon salat ya salat. Wis ora usah mikir macam-macam. Malane kan muni napa ya fa'il firu lima yasa wa yatiku mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unsila ilaihi rabbil wal mukminun pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qalu sami'na wa ata'na. Soale Gusti mun samina wa atona gufronaka, pokoke sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula ni samina wa atona, tapi nak salah nggih sepuro. Ngono ae, pokoke ketokon pangeran nggih Gusti, tapi nak salah sepuro lho, ngono nggih perjanjian wis. Terus akhirnya pangeran haru terus dibatalno la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa atona, itu apa pirsa kalau kita ini enggak mampu mlebu neraka itu kita enggak mampu, gak kuat. Lah baru kaya kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ya ora. Wis kon donga wa'fu anna wa firlana warhamna. Ya ampun itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene ku darani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan, padha dene. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang disebut Nabi ku akhire surat napa? Itu hadiah sangka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dadi kok coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ora maca nak tahlilan. Maca. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Lu ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Wis biasa ae, iku rasa berlebihan gitu. Terus niku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama, maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ya asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bisa berlebihan itu ya ora oleh. Mulane sering diundang tiyang, Gus bapak kula mati, Gus. Kula suwun rawuh acara Ataqah Somadia. Lah maca kula ping piro? 1.000. Waduh. Suatu saya udah kok neng bak isine jagung, tak delok canom-nom itu kerawuh isra. Yakin gak sitok-sitok sak kerawuhan. Udah cepet bang. Anake nangis panjenengan bapake. Sing wong liya. Lho mboten teko. Gak teko, bapakmu kok penyelametno aku. Waca dhewe. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah. Sing kowe kurang ajar, sing kepen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu sampeyan nek bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora bela lan waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Mbah Nur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak adik-adik kula, dulur kula. Ya alasane bapak ngoten. Wong liya maca ora dijiwai lah, ora bapake ora mbake. Mandi yo diwaca anak-anak itu. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayat mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berat jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kalau niku pas bapak wafat tuh ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imam.
Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu mati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal jalan rukuk sujud lah pokoknya ngerti. Itu tetap paling berhak itu atau aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin solihin ya tuh. Kita ini salah kaprah, malah anak yang ngalor ngidul, kon ngimami kiai anak yang ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah. Lah aku ngerasa gak pinter, dia kon ngimami kiai tapi kue oleh makmum tenanan, rata-rata ora, angger anak ngomong ngalor ngidul, piye pathoke wis. Baru kok takok, piye wis jero ta urung? Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kula sering ngoten niku bidang jenazah mau Gus dinani mami anake ngono, gak gelem. Lah kok dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok pathok. Lah kabeh mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Ya Gus derek salat awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngaku ra anake om. Wedi dan apa? Pentingnya wong alim ngoten iso gertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis ora tak kok ngono. Wis jero turun, pathoke wis turun, ribet. Mau terakhir, mau kuliner semangat turun, waduh semangat bareng. Anake kandung lho ngono. Temen iki sami. Itu tidak boleh. Minimal pernah serius ngelatih wong tuane. Mergo al-mansus wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Anishkurli waliwa lid. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'u lah. Jadi tetap anak. Saiki salah kaprah. Saiki malah orang berdebat. Yen mesti anak, lan kok suwun nak bapakmu mati kok ngaturi kiai kon ndonga. Kowe ngaminimu sing tenanan iku mono bapakmu. Malah kiai ini kon tenanan. Kiai ini tenang ae ora anake ora bapak. Ya ono sing ibu-ibu nangis iku ora pati percaya, aneh-aneh wae. Tuane misale kula sing mati rugen menawa iso nangis. Kok iso mati? Nangis ki urung tau seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dadi wong kudu anut. Jadi kalau pas bapak wafat, niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya ngimami. Meskipun kalau lebih sering makmum, kalau pas masa saya ngimami ya saya jadi makmum. Tapi kalau ngimami juga, ya karena tadi manjan dawuh ulama fikih, ada orang tua mati, itu aulan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Yo jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu ya menuso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu cadaleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Bareng Anas mulai dimaki-maki. Maksud itu teng hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu dalam depan. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem Nabi, nangis ana. Ya Allah, aku iso mel mendem Nabi nangis. Liyane tenang ya tetep. Fatimah gak mentol, delok suasana Nabi dikono. Mergo anak. Anak wis lali padahal cah dalem wis biasa tadi. Melok. Bareng dicoba Sayyidah Fatimah atobat. Kula apal hadis. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Cek tegam, kok mau mendem bapakku to? Lu nangis ana ya Rasulullah. Ku putul dene melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak wis ora kebak ya. Mbok nak rugen bapake mati melok medem. Wis kesel dikongkon ora ora ana sing ngomong. Tetep beda, anak itu tetep. Dari Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka-duka nganggap itu syariat haram ya, tidak maksudnya. Nah, gamane anak kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip ngono kuwi iso melok-melok. Karepe sing kon mendem iso abad bedui-bedui sing rapati.
Rapati duwe napa? Alaqah lah kemana sing rapati. Ya seperti itu. Mergo anak. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena anak. Sampai yang ada terjadi makalah. Atau bat anfusukum antaksu ala Rasulillah atu. Cek mentala nas kuwi sumpelo. Gurukno. Itu anak. Kalau pas bapak wafat dia teko teng jenazah pasti sarek tapi rahmatullah. Itu anak. Ya tapi tetap harus dikubur ya orang lain. Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Ruhin mati terus semangat mendem kan wong kan kudu iya anak elek, ya bener cara syariat. Tapi semangat ora usah anake ngono lho maksudnya. Paham mesti oke nak mati sing semangat, nak Ruhin semangat sentimen. Jadi kabeh ono normane sing semangat ngono ben wong iya. Ora lucu to, mosok bapakmu dhewe sing semangat. Apa sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo rarocok kok melok apa? Semangat, bersemangat mudine wae wis bebo rarong kono sing tok THR sira macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun. La yuqinun ati ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sanga kubur wal hisab lan hisab wal iqabil anane siksa. Wa bi khurujialan kelawan metune gagah. Sampeyan nak dabatul arti wis metu yang qoti udah dintek apa al amru kewajiban perintah bil ma'ruf lan barang apik wa nahyu lan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah saniki tesih wajib. Dadi entek amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yu'minu lan ora dianggap iman sapa kafirun wong kafir. Senajan to ngono nak wis iku metu ya wong kafir iman wis ra ditampa. Nggih napa? Layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira kama auha kaya oleh maringe wahyu sapa apa ilanu fil marino innahu la yu'minu min qaumika illa ma amana wa yawma nasrul